panjralir sang puspitarum katiyuping samirana amre Sinarita rikala semana Prabu Rahwana wis ngangklang ing akasa arsa ngulati marang wujuding Denawa Seta kang minangka tumbaling praja. Ananging genti kang kinarya sinambeting Sinarita kang pinuju ngeningaken cipta wonten sak nginggiling arga kang sinebataken Gunung Cibuk Cangkiran. Putra pambayun ing pancuran manik Dewi Anjani kang wis angger bini sepuh ndungkap Nawa Candra tinadhep sedaya para tetangga ingkang wis samya angadepi marang Sang Kusuma Dewi nglanguting penggalih iyayah kuwanda kang kentiring warih. Kotapa kang kinarya sinambeting Sinarita punika warnanira ing padukuhan Cibuk Cangkiran. Yen to kacarita senajan to sipating padukuhan sinawang asri pinata amangkeraken palaga ingkang langkung wiyar ngananaken pager watu saha ngiringaken jurang curi tinata kang rapi kang rinengga wewangunan Edi Peni Duk rikala semana ingkang pinuju lenggah amresani sesawangan
Inggih sanget nggenya nandhang priatos putra Pambayun ing panturan manik ingkang kekasih Dewi Anjani. Ning kadya jaladrina ning kadyarga yen dalu ketingal nglangut rasing penggalih yen rina sepi kahananing padukuan. Duk rikala semana pinuju pepanggihan kaliyan para tetangga kang uga wis ngaunani yen to iku isih traing ratu Binathara. Pramila kang kathah samya sumungkem kang kathah sami ngaosi. Penggali pungun-pungun sawya para tetangga kang wis kempal wonten ing pendhapi kepareng Ludita Indriya Sang Kusuma Dewi. Wanudya utama gambara arum gambara arum sang kusuma ya tamawur matu ronto gembrang wis ngandika tumandu ing Sang Martuwatana kula nuwun sewu Kang Sang Kusuma Dewi
senadyan to panjenenganipun lenggah wonten ing Padukuhan Cibuk Cangkiran. Namung sedaya para rencang-rencang utawi tetangga sampun ngawulingani yen to paduka menika tasih traing Nalendra Binathara. Kula tuwe wonten kersanipun Sang Kusuma Dewi tuwin sedaya para rencang karena mangertos rinten kaliyan dalu panjenenganipun tansah manca rawat manca dirasa. Mbak Ayu banget panarimaku ya ing atase para kanca-kanca tetangga banjur padha sumuyut saben-saben nileki karo aku. Niki. Mesti senajan to aku durung ambuka pangudarasa kabeh para kanca-kanca padha ngerteni kang dadi kahananku. Pun kepareng lajeng klaturi medharaken wiwitan dumugi ning pungkasan teges purwa madya dumugi wusananipun. Rikala semono aku diparingi pusaka karo Kanjeng Ibu Dewi Regu ingkang aran Cupu Manik Astagina. Wusana pusaka iku kedengangan marang Kanjeng Rama, Rama rang rumangsani peparing marang Kanjeng Ibu. Banjur pinaringan duka ingkang akeh-akeh saengga ibu kena upatane Rama salah kedaden dadi tugu. Wusana tugu iku banjur dibuncang marang Kanjeng Rama, embuh tibane ana ngendi saengga sprene aku durung bisa ngerti. Tekaning ndata pusaka Cupu Manik diguang kanggo perbutan antarane aku lan adikku Sugriwa lan adikku ingkang sepuh kang aran Subali. Nganti aku pisah karo sedulur saengga sprene cupu kang wis kasebut ing arep ora ana tapak tilas lan durung ana tandha tengara papan padunungane. Rikala semono aku karo abdiku sing aran Emban Suwareh krasa sumuk ana ing tengah ngalas. Abdiku Emban Suwareh Dewasraya banjur salah kedaden dadi riwanda. Aku mung suryan banjur aku kaya mengkene. Mengkono Mbak Ayu. Awit sangka genturing tapaku muga aku bisa pinaringan ruwat trimalane. Wusana aku tapa nyantuka ana ing sendang. Aku lan Emban Suwareh angudarasa ora pati-pati daryen ora ana kleyang tiba ora ngunjuk yen ora ana buntu metes wusanane matumpa-tumpa cobaning dewa. Ana godhong kang mleyang tak gigit bebarengan karo Endang Suwareh. Tekaning ndata aku nampa coba nggerbini kang tanpa ngrumangsani ngladeni marang garwa kaya mengkene wujude Mbak Ayu. Tale lumut ambreganggang lamun mati aja dadi dewa ratu. Sukma ilang aku trang kantringan untating sukma dedincingan lir ganggeng kulawan lumut manuta ilining tirta
ombak tumekeng samudra loyo lebur katiuping mondro aduh Jawata sesembahan kula wonten Mercapada Sang Kusuma Dewi kados rinujit rujit raos ing manah kula sak sampunipun paduka ambabaraken pengendikanipun wiwitan ngantos dumugi pungkasan. Mbok Nede anyapa kulo ngerti yo Gusti Raden Ayu kuwi nggerbini sing tanpa kakung mustahil. Ora mustahil ki apa jajali? Najane ya mbok menawa ming ora ngakoni. Ning apa ya kelakon piyayi kok cidra? Oke wae. Lurah Goroh ya ana. Tegese ngapusi arep ngejak plesir-plesir asida. Oh, arak minggon senengamu dolan. Mbok menawa iki minangka kanggo coba Gusti apa? Lajeng sakmenika kengabdi mban suwareh dhateng pundi? Dheweke ya wis ngrebini sepuh iki. Ing wektu iki tak dawuhi mapan ana Gunung Ketelamaya. Supaya mrihatinake marang ponang bayi kang uga ana jroning guwa garba Mbak Ayu. Wis ana-ana wae. Lajeng menapa paduka kepareng badhe kula dherekaken kundur wonten pancuran manik sedaya para tetangga badhe nderek. Sumurupa yen wektu iki ing kraton pancuran manik wis dadi sungsang bono balik. Miturut pekabaran Rama uga banjur seda nututi Kanjeng Ibu. Ingkang Rama? Iya, aduh. Suntel lakone. Kok ya semono sejarahe. Aduh, kaya ngapa rasane lan kaya ngapa ribete ngatasi negara kang becik. Kuwi ngerti ya mbokne gedhe. Jagat mustikaning jagat manik mirah. Manik raja kok manik mirah. Ora ngerti jebul kanan kok kaya ngono. Aduh, trenyuwe kok ora ilok-ilok. Mbak Ayu, mumpung kowe ana kene sawetara tunggulen aku jalaran tak apa tak pikir-pikir kok wangune putraku ponang bayi bakal miwiti kepengin gagat ngerti padang ngowo. Lho, badhe babaran? Iya. Lah dalah. Mbok Nedi? Apa? Tangga-tangga do dikandhani. Dokon mlumpuk mrene ngewangi-wangi njaga marang Gusti. Mesake iki sak ora-orane traing ratu kang kudune wajib dipundi-pundi. Ya. Yem kemtina. Mah Sul kabeh wae nonton apa wa kowe do didhawuhi mlumpuk iki gustimu sing lenggah ana kene bakal babaran lah nggih sedika ayo kanca-kanca ayo yen mekaten ampun ngantos panjenenganipun lajeng kagungan penggali sangga runggi utawi ampun ngantos tipis ing penggalipun kula sarencang ingkang badhe ngembani dumateng Gusti Raden Ayu wis mangsa bodho yen pancen urip ya ana bejaning urip yen pancen aku iki mengko kapundhut marang Kang Murba dumadi mangsa bodho jiwa ragaku sing mantep mawon mboten sangandika kata-kata butuhe slamet ngaten mawon. Iya cinarita rikala semono kang wis rinupaka marang para tetangga Sang Kusuma Dewi Anjani ambabaraken
babaring punang jabang bayi mijil kakung wujud wanara seta rikala semana pujangganing Jawata kang linangkung kaminangka dadi singkating carita ari-ari kang sumusul tut muri marang punang jabang bayi kaya dinampa sebdaning Jawata ilang sipating ari-ari uga dadi punang bayi wujude Denawa Seta kaget kang samya angrencangi priatos marang Sang Kusuma Dewi Anjani singkating carita katarima ing panuwun pinane widagda biyak langse Gundala Giri Mbak Yu anapa Dik iki punang bayi laire loro wujude kok kaya kewan genane ora beres iki aja celemungan senajan wujude kaya duwe buntut malah cawange ora mergo mung buntut ngringkel kok cawang. Ning sing siji kok ora dukul. Apa ya sing siji ya wujud kewan apa? Nek tak pikir-pikir kok kaya iya ning kok buntute iki apa ya? Ngendi kuwi dudu? Kuwi usus kok dianggep buntut. Oh iya Ding saya enggak padha dirumati dirukti bebarengan karo Gustimu rikala semana punang bayi kalih kang wis rinukti marang para abdi siniram tirta gigi kaya dene wis nampa sing Bathara singkating carita saknalika enggal bisa diwasa bebasan kasiram sepisan bisa miring kasiram kaping pindho bisa mengkurep kaping telu bisa ngongkok kaping papat wis bisa mbrangkang kaping 5 bisa lenggah kaping 6 adeg-adeg antep kaping 7 wis bisa tumindak kaping 8 wis kanthi gumajang kewer kaping 9 wis pinter celathu ndungkap ingkang pungkasan kaping 11 kaya wis wuwuh penggalihira sanalika kadharaken ngadhep ingkang ibu pungun-pungun Sang Kusuma Presa marang kang putra kekalih
Biar sorot lintang kumedap titik sonyo matyo latri lumrang gandaning apus pito karnaning putyan niro sangat duit jawara brengeng lerku maraning madu bronto iki putraku ponang jabang bayi Mbak Ayu. Uyi menika Raden Ayu. Kula wonten paring dawuh. Wela wonten dawuh menapa? Ya sing gedhe prihatinmu kowe metu iki nderek ibu ana ing padukuhan Cibuk Cangkiran Dri. Lajeng kula badhe pinaringan kekasih sinten Bu? Mbak Ayu wonten dawuh kabeh para tetangga diaturi nekseni iki putraku bakal tak paring kekasih Bambang Senggono. Oh inggih. Lajeng ingkang setunggal ndak paring kekasih Pulasya. Oh inggih, sampun cocok kalian udawedananipun. Senggono dewi wonten paring pangandika. Kok dadi sembodo yen kowe traing ngaluhur katitik wicaramu banjur pinter tata krama marang ibumu. Kula nuwun inggih. Metu iki ya kudu dikrasan-krasanake senajan to mung mapan nonong papan ingkang kaya mengkene. Nggih, estunipun senajan to manjinga wonten lenging semut gesang wonten sak ngandhaping ron pisang. Kula tetep badhe ndherekaken ing dados tindhaipun ibu lan kersanipun ibu. Iya. Kejawi saking menika namung ingkang putra badhe nyuwun prisa. Kula pinaringan tumitah wonten Mertapada. Ibu ingkang kinarya lantaran. Lajeng keparenga kula badhe mangertos sinten ingkang ngukir jiwa raga kula. Jagat apa rasaya trenyuh pikirku Mbak Ayu takon wong tuwane. Pun kajenengaken bapak bojo kula mawon apa? Mangke pados dipun mong dipun agengaken kajengipun pinteri. Benjing akhir tembe saged kinarya lantaran muktinipun Raden Ayu. Mesti ora bakal kena digorohi, ora bakal kena diapusi. Senggono wonten dawuh wis ora perlu takon sudermamu. Yen kowe takon sudermamu sejatine ingkang nguasani jagat ora kena cinaketan yaiku dewa. Pamupusmu kudu sing nrimo kowe ora duwe wong tuwa, bocah kang lair kanthi mung sebdaning dewa. Nanging yen kowe kepengin bakal goleki wong tuwa kaminangka gentine sudermamu, kowe ngawawa Sudarma ana kraton Ngwokis Krendra. Kuwi pamanmu
ingkang jejuluk Prabu Subali ingkang angka 2 Sugriwa. Mbok menawa gelem ngaku ya kuwi paman matur kanthi terwaca yen kowe putrane Ibu Anjani mengkono ya nggih. Risang Pracandha Seta Cutarawon Kapimendo ngelingono risang Bayu Manggarmaya Sanggono Danu Prawata yen mekaten kula nyuwun pamit badhe bidhal sakmenika nyuwun tambahing pangestu ya sing ati-ati tak paringi pangestu mangkata Senggono kula nuri. Nyebat sinten kalian Senggono niki wau Bu? Ya miturut sengko karepmu apa kowe milih sing enom apa milih sing tuwa? Mapan kowe karo Senggono uga kena diarani Kakang Kawah lan Adiari-ari. Lah menika badhe dhateng pundi? Ngawu Sudarma Pulasya. Woe lah dalah. Yen ngaten kula nyuwun pamit badhe tutwuri lampahipun Senggono. Mbok ya kowe ora kerasa lunga-lunga to nggih. Pun boten satindak-tindak Raden wonten ing dalem pedukuhan mawon. Supaya bisa mangerti bebarengan ngono. Kepareng boten kepareng badhe kula tututi Senggono. Ya panjenengan kena tak pringgake becik ya sing praitna ngati-ati wajibe sedulur kang kudu bantu marang niating sedulur. Sebaya mukti sebaya mati drih nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati ya nggih. Magut manebak ing boyo iki Pulasya nututi karo aku. Wah iya Senggono, aku arep melu karo kowe goleki wong tuwa. Ngawu Sudarma yen kena tak pringgake becik kowe rasa lunga-lunga. Kowe nderekke Kanjeng Ibu, aku sing bakal goleki wong atuwanku. Besok yen pancen wis bisa ketemu bebarengan iku dianggep wong tuane dhewe. Nanging kowe rasa melu.
Ah, kudu melu aku ora sudi duwe sedulur kaya kowe wujude. Ayo bali. Walau wong adi barengi sedulure kok merengkel. Aku kudu melu ora kena. Ora tak prenggake becik malah tak ajar dhewe tak gegulung kowe. Sindung riwatayu putra lir warayang guru kakiri kiri Senggono ora kena prenggake becik malah kowe banjur molo karo aku. Ayo gelem bali ora? Ora gelem bali takon dosa krasa tangan iya. Senajan aku semono uga kowe ora kena tak gawe apik, ora kena tak prenggake wiwit iki tekano besok rambute werna loro. Aku ora akur karo kowe. Aku ora bakal miris ndulu karo wujudmu. Mayan perlu kowe bakal nak pateni ana kene. Welah dalah. Kelakuan untal malang cinarita duk rikala semono nggih nyebitu tama Raden Pulasya Twin Senggono datan wenten ingkang kelindih salah setunggal rame wonten madyane wono nganti akeh grumbul kang pindha piniyak satu wono kang sami lumaris anggendring kapraban marang panguwasaning satru kekalih kang sami tempuh bitu tama alok Bendolawati.